Wilujeng siang, Bapak Kepala Sekolah ingkang satuhu kinurmatan, Bapak saha Ibu Guru ingkang satuhu kula bekteni, adik-adik kelas ingkang kula tresnani, puji syukur tansah katur dumateng Gusti ingkang Maha Agung, ingkang sampun paring kanugrahan rahmat sarta hidayah dumateng kita sedaya. Saengga ing wekdal punika saged kempal manunggal kanthi wilujeng nir ing sambikala. Kadang kula kelas setunggal ngantos 6 ingkang kula tresnani, sekedhap malih kula sakanca kelas 6 badhe nilaraken pawiyatan dasar ingkang kita tresnani punika. Pramila mbok bilih sedangunipun kula srangan kaliyan panjenengan sedaya wonten kelepatan saha tindak tanduk ingkang kirang meranani ing penggalih panjenengan sedaya. Kula sak kanca nyuwun agunging pangapunten. Awrat sejatosipun kula pepisahan nilaraken pawiyatan punika. Nilaraken adik-adik kelas kula ingkang sampun kula anggep kados dene sederek piyambak. Nanging kados pundi malih jer kula panjenengan sedaya namung titah sawantah boten kuwangi nyelaki pepestening Gusti ingkang Maha Kuwaos. Adik-adik kula nderek paring pepenget dumateng panjenengan sedaya sak medal kula saking pawiyatan punika. Pangajap kula adik-adik sageta dados siswa-siswi ingkang tansah bangun miturut dumateng Bapak saha Ibu Guru lan dados murid ingkang pinter saha kreatif. Adik-adik ingkang kula tresnani, kula tansah njurung donga lan pamuji. Mugi-mugi ingkang taksih wonten ing pawiyatan mriki tansah pikantuk pangayomanipun Gusti ingkang Maha Luhur. Samanten ugi kula nyuwun donga saha pangestu. Mugi-mugi kula sak kanca saged nglajengaken wonten ing pawiyatan ingkang langkung inggil. Wasana namung samanten atur kula minangka sesulih kanca-kanca kelas 6 sedaya. Mbok bilih wonten gelap wangsuling saha benteng kenging atur. Kula tansah nyuwun lumantaring samudra sih pangaksami. Nuwun matur nuwun.